Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk ngaji Gus Baha, sama-sama kita dengarkan lagi dan lagi ceramah agama dari guru kita, ya kan? Semoga bermanfaat, tambah ilmu yang kita dapatkan. Saya doakan pemirsa dimanapun berada dalam keadaan sehat, bahagia, kecukupan, berkah barokah. Langsung saja kita ke materinya, kita dengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneruskan ngaji di Madinatul Ilmi di Habib Bidin. Ini ngaji hiwalah, ini diligerkan. Harusnya ngajinya di Habib Bidin, tapi diliger ke Sekda. Saya mau saja supaya kelihatan rukun antara Habib dan Umaro. Karena kata Habib Bidin nggak apa-apa, Gus gitu. Ya memang rukun gitu. Jadi ini nggak pencitraan ya. Bukan pencitraan, tapi memang rukun gitu. Seperti yang dikatakan Kiai Haji Ulil Albab tadi atau yang biasa kita sapa Gus Bab, bahwa jihad itu dari kata jahada yujahidu mujahadatan. Kalau masdar mujarodnya jahida, dan baca jahada jahadu jahdan wa jihadan, itu maknanya serius menekuni sesuatu. Jadi tidak harus bentuknya perang. Tapi Islam juga jangan anti perang, karena andaikan Islam itu tidak punya konsep perang, itu juga kita bingung saat kita dijajah Belanda. Jadi sesuatu itu pasti akan ada momennya, ada pembenarnya. Disebut kalau dalam fikih muqtadal hal. Saya masih ingat beberapa cerita lesan. Dulu perang itu harusnya 7 November. Bung Tomo datang ke Mbah Hasyim, tapi kata Mbah Hasyim jangan katanya. Kiai bagian nyeblokno pesawat urung teko. Walhasil nunggu Ki Abbas dari Buntet, Pak Kapolres itu doanya spesial untuk menjatuhkan apa? Pesawat. Saya kebetulan banyak kenal sama cucu-cucu Ki Abbas Buntet. Tanggal 10 datang, terus perang dimulai. Dan itu menjadi perang sejarah karena jenderal dari apa, Belanda ya, dari Inggris ya, itu sampai meninggal. Jadi siapa Mallaby ya? Jadi intinya Anda jangan berpikir bahwa negara ini didirikan hanya oleh Umarok. Bahkan sebelum ada negara, yang sudah ada itu ulama. Dulu para wali songo sampai para kiai era kemerdekaan itu sudah membentuk satu komunitas. Di situ ada ketua pondok, ada bendahara, ada macam-macam. Sehingga kiailah yang bisa menggerakkan publik untuk melawan Belanda. Karena kiai ini juga yang megang otoritas publik. Ketika seorang Basim Asyari memfatwakan jihad itu fardu ain, maka semua orang berpikir harus jihad melawan kehadiran Belanda atau penjajah mana saja. Tapi itu satu sisi ya. Di sisi yang lain, bahasa Arab itu ada sisi uniknya. Kalau menamai penjajah itu musta'marin atau al-isti'mar. Isti'mar itu meramaikan dunia. Karena memang bangsa kita dulu itu ya aneh. Tapi nak sampean ngrasani teman-teman ya kualat, itu babai jenengan. Kita ini dulu memang ya agak aneh. Belanda itu sudah penjajah, tapi sama buyut-buyut kita dipanggil doro. Bisa kamu bayangkan kiai saat itu untuk mengingatkan masyarakat pentingnya melawan Belanda? Wong manggil Belanda saja doro, tuan. Terus kemudian kita berfatwa melawan doronya. Jadi benahi ilmunya saja wis sak penggawean kira-kira gitu. Jadi ngelola orang bodoh itu ya kangelan. Nggak dikelola itu bangsa kita, dikelola itu ya rodok goblok banget. Wong ngundang penjajah apa? Doro. Jadi itu PR besar. Tapi kiai itu punya seni untuk memberi penjelasan. Makanya di antara kelebihan ulama itu pasti warasatul anbiya itu di fatonah ada unsur kecerdasan. Cerdas itu seni mengelola pikiran manusia, itu namanya cerdas. Makanya saya berkali-kali kalau ngaji, harusnya orang itu semuanya itu pengagum ilmu, jangan pengagum fakta, ini pengagum ilmu. Ya, saya berkali-kali mencontohkan kalau Anda suami yang miskin, nggak punya uang, terus pulang dimarahin istri karena nggak punya uang atau kerja tidak sukses, harusnya kamu bangga. Anda juga kan yang berteori kalau suami nggak becus itu pasti dimarahin gitu. Nah, ketika menjadi fakta harusnya Anda syukur bahwa ilmu Anda itu benar gitu. Jadi pas istri marah, wah, alhamdulillah ternyata teori saya ini benar gitu. Ini lucu kan, teori Anda mengatakan demikian, tapi pas menjadi fakta Anda tidak siap. Nah, begitu juga menyangkut penjajah. Belanda itu sudah maju, Eropa sudah maju, Indonesia negara yang terbelakang. Di mana-mana terbelakang itu menjadi objek penjajahan. Di mana-mana yang terpelajar itu posisi menjajah. Sehingga ulama berpikir bahwa awal dari kemerdekaan adalah mengertikan yang tidak ngerti. Karena teori penjajahan pasti gitu, yang tahu menjajah yang tidak tahu, yang sudah modern menjajah yang belum modern, dan seterusnya. Makanya أول هذا الدين itu العلم. Makanya nomor satu itu ilmu, pengetahuan. Di sini pentingnya sampai Islam mewajibkan طلب العلم فريضة على كل مسلم. Karena tadi bisa kamu bayangkan 350 tahun dijajah Belanda, kita manggil mereka itu doro atau tuan. Kayak apa? Susahnya menggerakkan masyarakat yang cara pandang masih demikian. Lah, kiai-kiai pada berontak, dibikinkan masjid di alun-alun, diberi otoritas beragama, sehingga dikira Belanda ini baik. Padahal ini dulu ya niatnya meninabobokkan biar tidak ada pemberontakan. Walhasil, singkat cerita, kiai-kiai yang sudah di Mekah termasuk Mbah Hasyim, beliau ketemu Muhammad Iqbal, ketemu beberapa ulama dunia, tahu bahayanya مستعمرين tadi. Terus akhirnya kiai-kiai kumpul-kumpul, fatwa resolusi nopo? Jihad. Jadi ini mukaddimah sebagai pembenaran, sebagai setuju saya sama Kiai Haji Ulil Albab bahwa nomor satu itu jihad. Tapi jihad tadi pemaknaannya harus utuh. Kalau kondisi perang ya perang, kalau kondisi stabil ya jihad untuk memajukan apa? Indonesia. Itu, dan itu saya ulang lagi, dimulai dari ilmu. Sebelum saya ngaji Minhajut Thalibin, saya cerita ilmu itu apa? Ilmu itu sederhana, sesuatu yang mudah. Karena ilmu itu فطرة الله التي فطر الناس ada. Misalnya begini, saya orang miskin, nggak punya apa-apa. Sudah nggak punya apa-apa, nggak punya jabatan, terus keluarga yang nggak pati loyal, mungkin istri ada ngidolakan kita, bahkan anak kita sendiri juga nggak ngidolakan kita. Itu kan sial-sialnya orang, anak kita aja nggak pernah ngidolakan kita. Tapi untuk bahagia itu sebenarnya sederhana. Sederhananya begini, orang pinter itu ingin mempertahankan kehidupannya, terus pinter sampai berobat habis banyak ke Belanda, ke Jepang supaya mempertahankan nyawanya. Nah, si miskin ini kalau dia setiap makan, "Ya Allah, saya dengan makan ini mempertahankan nyawa saya." Sehingga makan itu satu kajian ilmiah bahwa ini luar biasa. Bahwa orang punya Alphard, punya uang 1 miliar, itu tidak mempertahankan sesuatu yang pokok, yaitu nyawa. Orang tidak punya Alphard itu hidup, nggak punya uang 1 miliar hidup. Tapi kalau nggak punya nasi satu piring, nggak punya air satu gelas, bisa mati. Artinya apa? Orang miskin itu يشارك الأغنياء, sama dengan orang-orang kaya dalam hal kepemilikan hal-hal yang pokok. Tapi kadang-kadang orang miskin itu ya nyuwun sewu agak belagu, sudah miskin ingin punya Alphard, sudah miskin ingin punya, ya dia tersiksa. Harusnya cara berpikir nggak punya Alphard tuh masih hidup, nggak punya uang 1 miliar masih hidup. Yang punya Alphard hidupnya juga pakai nasi satu piring, yang punya uang 1 miliar juga pakai nasi. Ya kalau itu kan sama, saya punya. Kalau gitu kan bisa miskin rasa kaya. Itu memang harus dilatih. Nah, kalau orang kaya kan rumahnya banyak di mana-mana. Memangnya kalau rumahnya banyak di mana-mana terus tidur di sini satu jam, di rumah itu satu jam, malah nggak bisa tidur kan? Tetap aja yang dipakai satu kamar. Itu gunanya apa punya rumah banyak? Setidaknya zaman miskin itu dia berpikir, gunanya apa punya rumah banyak untuk dipakai ya hanya satu. Meskipun suatu saat kalau dia kaya juga berpikirnya agak rubah. Ya penting punya rumah banyak biar kemana-mana punya rumah, nggak apa-apa. Tapi sementara masih miskin jangan berpikir seperti itu. Lah, yang menjadi miskin kacau kan sudah miskin berpikirnya gaya orang kaya. Lah, itu kecelakaan itu. Lah, itu ilmu, maksud saya itu ilmu. Sehingga dulu Nabi ngajari orang miskin itu sederhana. Ketemu orang miskin sama Nabi diajarkan. Nabi diantara ajarannya begini. Ada seseorang من أصبح, orang yang setiap harinya معافى في جسده, dia sehat, آمنا في سربه, negara dalam keadaan aman, tidak dalam ancaman, عنده قوت يومه, dia hari itu punya makan, فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها, berarti dia sudah punya dunia dan seisinya. Karena polanya sama. Buat presiden Amerika itu yang untuk mempertahankan nyawanya ya makan pokok dan minuman pokok, bukan jabatannya sebagai presiden atau punya uang triliunan. Orang paling kaya di Indonesia juga gitu, untuk mempertahankan hidupnya juga dengan makanan pokok. Dan itu orang miskin punya. Nah, kehidupan paling top itu apa? Ya kehidupan yang mempertahankan nyawa itu yang paling top, lainnya itu enggak. Karena mempertahankan nyawa ini super penting dan orang miskin bisa. Nah, saya berharap ilmu seperti inilah menjadikan dulu itu kuat ketika melawan Belanda. Kenapa kuat? Karena mereka gampang syukur. Barokahnya gampang syukur itu selesai dengan dirinya sendiri. Kalau bahasa intelektualnya itu, orang kalau sudah selesai dengan dirinya sendiri bisa berpikir memanfaati pada orang lain. Nah, dulu orang-orang miskin ketika era sahabat, termasuk era para ulama yang mendidik para umatnya, itu selesai dengan dirinya sendiri. Nah, sekarang banyak orang miskin juga termasuk orang kaya bahkan belum selesai dengan dirinya. Wah, itu angel ngajak jihad, angel karena dengan dirinya saja belum selesai. Maka masyhur itu kan ketika perang Tabuk ada orang datang, kira-kira kalau Indonesia pakai beras 4 kilo, "Ya Rasulullah, yang 2 kilo tak kasihkan keluarga kami supaya bisa makan, yang 2 kilo tak kasihkan jenengan untuk biaya perang." Perang Tabuk itu perang tersulit, disebut perang Dzatil Usrah. Sekarang hitung saja, ini coba dihitung, mungkin yang bagian kasir tahu. Kalau 2 kilo kali 3000, umat Islam pas itu sekitar hampir 3000, 3000 itu sudah 6000 kilo. 6000 kilo itu artinya apa? Orang miskin ketika perang membiayai dirinya sendiri, itu satu. Kedua, dengan mental memberi, orang ini tidak tamak. Barokahnya tidak tamak, tidak nyalahkan yang kaya. Efek dari itu apa ketika perang Tabuk? Sumbangan dari Sayyidina Utsman yang jumlahnya besar sekali, yaitu diantaranya 1000 dinar. Satu dinar kira-kira 4,25 gram, berarti sekitar 4000 gram. Itu bisa diberikan alat perang. Sumbangan dari Abu Bakar juga bisa dipakai beli kuda untuk perang. Nah, bayangkan kalau kebutuhan orang miskin ini untuk makan itu nggak mau urun. Wah, saya miskin nggak perlu urun, nah, saya miskin, miskin dipakai alasan terus. Maka jumlah 3000 ini akan mengurangi anggaran untuk belanja peralatan perang karena untuk konsumsi orang miskin. Dan gitu kadang mangane tanduk itu kan repot. Wes miskin mangane tanduk, nak antri moh kan ribet. Artinya apa? Perang ini tidak fokus karena ngurusi konsumsi untuk orang-orang miskin. Nah, dulu zaman Nabi orang miskin pun semuanya heroik. Mereka dibantu gak mau, inginnya bantu. Sampai dicibir sama orang munafik. Apa gunanya sodakoh 2 kilo? Wong perang ini perang besar antar negara. Pas itu mau perang melawan Romawi. Sampai orang munafik bilang alladzina yalmizuna al-mutawwi'ina minal mu'minina fis sadaqati walladzina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Orang-orang munafik digambarkan Allah orang-orang yang mencibir sedekah kecil. Wong untuk perang besar kok sedekahnya hanya 2 kilo. Tapi yang mahal bukan 2 kilonya. Kalau ada 1 juta orang miskin menyumbang negara 20 ribu, itu artinya apa? Kita punya rakyat yang inginnya hubungannya dengan negara memberi. Tapi coba kalau kita 2 juta rakyat yang inginnya dari negara mendapat, pegawainya demo ya. Nah, ini ajarannya Nabi yang luar biasa. Dulu Nabi itu bisa mendidik orang miskin pun bermental memberi. Nah, barokahnya bermental memberi ini mereka selesai dengan dirinya sendiri. Coba kalau mereka tidak bawa makanan sendiri ketika perang, mungkin kuda yang untuk perang, terus mereka berpikir, "Bu, ini saja disembelih supaya kita bisa makan." Ribet kan? Ngapain beli senjata yang mutakhir, makan saja nggak bisa. Tapi barokahnya mereka urun sendiri. Mereka selesai dengan dirinya sendiri. Ini hebatnya didikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah, dulu Mbah Hasyim dan kawan-kawan itu berhasil mendidik seperti itu. Santri yang miskin-miskin itu kalau ngaturi kiai duwene telo dikekno telo. Duwene wi ya dikekno wi. Sehingga kiai sing wis mapan-mapan, misalnya kados kula wonten kan mun setengah mapan. Ya akhirnya ya iso mangan wi. Jebule wi ku ya enak gitu. Santri ya seneng mergo kiai ini seneng pancen wis suwi mangan pizza misalnya. Lah, tapi nek sing melarat terus, "Aku melarat, kiai, tak kei wi," mosok doyan. Wis melarat medit di alasan kan ribet kan. Ini yang perlu dihilangkan. Medit kok berargumentasi. Tapi yang mahal itu bukan winya, mental memberi. Orang itu kalau mentalnya memberi itu berarti selesai dengan dirinya. Tapi kalau tidak bermental memberi pasti tamak. Dan tamak itu mesti menghakimi orang lain. Maka dalam kitab hikam diterangkan penyakit terberat itu tamak. Kenapa? Karena orang kikir itu tidak ada, kata-kata kitab hikam, bukan kata saya. Yang ada itu tamak. Misalnya gini, saya kenal PLT Bupati Kudus. Tidak pernah saya bilang beliau kikir. Tapi sekali saya pernah ngajukan proposal tidak kesampaian. Wah, beliau medit. Jadi saya memvonis medit itu sebetulnya ya karena punya keinginan tidak kesampaian. Coba kalau ndak, gawe medit ora penting. Misalnya anak-anak muda sama orang-orang cantik di Jakarta, pernah nggak kamu bilang itu sombong, enggak kan? Setelah kamu bilang, "Mbak, aku ingin kenalan mbak sampeyan," terus dia agak mau, baru kamu bilang sombong karena keinginan kamu enggak. Nah, bayangkan kalau orang bermental tomak, kayak apa bangsa ini? Nah, sahabat itu dididik oleh Nabi, tomak itu selesai karena keinginan mereka memberi. Sehingga Indonesia bisa merdeka begini itu barokahnya didikan ulama, semuanya ingin memberi. Dulu belum ada negara, tentara-tentara kemerdekaan kalau di kampung-kampung itu ya dibiayai donatur-donatur, termasuk bahasa saya, bu saya dulu. Bu itu berapa ton aja beras untuk pasukan Hizbullah, pasukan TNI. Di Aceh ada Dawud Berih, ada yang baca Berueh. Jadi baca aja kayak kira asap, ada yang Berih, ada Berueh, saya juga nggak tahu. Orang Aceh kalau baca Berih memang. Nyumbang berapa emas untuk kemerdekaan Indonesia. Yang Kesultanan Jogja legowo. Jogja tidak lagi negara, tapi diberikan bagian dari Indonesia dan seterusnya. Nah, jadi semua ini barokahnya didikan Rasulullah Shallallahu Alaihi Sinten mawon sing roh hum ing ahlan nar yuraduna ingkang den pentokno sapa ahlun nar alaiha ing atase neraka ayin nari. Dados jengben sampeyan nang akhirat hiburanmu ku ndelok musuh-musuhmu mlebu napa neraka, tapi kira usah melok mlebu, mau delok tok. Wa tarahum yuraduna alaiha, ya delok padoh no ya dia no kata taroh napa. Terus innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim. Nah, terus somben akhirnya fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu neraka. Jadi padha kena ada musuh iku ora lega nak musuhmu rong dihisab mbek Pangeran. Coba dihisab kowe napa? Musuhmu sing keplok napa? Wa tara lan ningali sira eman ya ta'atta min ru'yah, siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intinya kita pun delok wong sing ape dilebokno neraka, khosyiina khali wedi kabeh. Khaifina tegese wedi kabeh, mutawadhiina terus sopan kabeh. Jadi Fir'aun sing mletene ngono, sing aku Pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun kan seneng delok Fir'aun terus di akhlak kan iso sopan. Membayangno delok Fir'aun, Namrud duwe napa? Akhlak. Liwat ngarepmu amit ngapunten. Sopan nang apa? Nah, dadi ben wong Islam lega no. Lega. Yang duruna ingkang ningali sapa kabeh ilaiha maring nar min torfin saking pandangan khofiyin kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah penglihatannya, musarokatan hale curi-curi. Maksudnya nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu, ora delok sawangane mesti mlebu. Dadi delok sithik. Koyok kiye khusuk delok wong wedok lho, ha. Ora delok koyo kowe lah, dadi delok langsung iku gak pantes, ora delok. Iya, kan imane cek pas-pasan no. Nah, menisan fasik kan terang-terangan. Nah, menisan soleh gak delok. Lah sing bainahuma iku sing. Nah, iku sing dimaksud Pangeran wong soleh iku sing jenis iku, ha, iku sing dimaksud ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Dadi ya delok tapi ora tenanan. Tapi ya ora delok. Ya soalnya bangsa iku sejenis. Wa min taimin iku ibtidaiyah ibtida gimana al ba tengah gimana. Pancen kula lah misalnya mlebu swarga urung marem nak urung delok Fir'aun berakhlak apa? Sopan. Sopan, oh, seneng. Teneng. Semua nang diliwati Fir'aun ngapunten. Sudah sampai Fir'aun pamit ku ya kula riyin nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke mawon. Ngawur ya ora mlebu. Jadi Pangeran itu ngekei hak dendam, eling-eling ya, Pangeran ngekei hak napa? Dendam. Jadi wong-wong mukmin sing dinggo nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikai terowongan, Mas. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Di terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Iya. Gak ngono ya ora lega. Dadi nunjukno wong dendam nek ora kesampean ya ora. Kayak wong soleh iku kan dugem gak wani, seks bebas ra wani. Iku nek ora dikei widadari ya ora lega. Akhirnya yo dugem ning swarga iku dugem. Lah ya kan ngombe wa khamril ladzatil. Mergo ning swarga, ning donya iku jenisnya kan yo jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah. Makane iku nak ning swarga gak dikei khamr yo ora lega. Mana akhirnya dikai wa khamril ladzatil lisyaribin. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi, wali-wali jelas gak, Mas. Iku sing kok tua-tua. Mergo iki kan wis makome wis ladzah bin nazar ila wajhillahi taala sing jenis nabi. Iku mesti jenis kue sing dimarem ambek khomer babon. Ya Mas, wong tanggane tuwak nek ora ngombe ku gaya. Ngempet. Pangeran ngregani ngempet terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedanya nanti swarga la fiha ghaulu wala hum anha yunzaf. Wah, gua ya mau nih nyabu ngeflek. Pikirnya kita dari piro, piro, rencana piro? Rencana piro? Pitung, makan piro gimana rencana dulu? Piro ya, piro ya? Ya untuk lanang kan ya. Rencana piro rencana? Sekarang sing terkenal piro? Bidadari. Iku jenis soleh pas-pasan atau sing umum? Sing pas-pasan ya? Pas-pasan 70 aja. Ya mergo mau, Mas, ngerti Allah iku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngempet. Kan nerima tamu. Parah. Ya. Aku ora dibikin wong ngene-ngene iki. Tapi ya mlaku agamane Pangeran ya. Dibikin wong keliru wae. Wong agamane Pangeran. Jadi ustaz sing kasus ya akeh ora iso ngruntuhno is. Agamane wah Pangeran. Gak usah kuwatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus nasib ya Islam ya piye piye. Sing jatuh ya sing duwe apa kasus Islam ya baik-baik. Baik saja. Ya sebenarnya swarga ya wa khamril ladzatil ngeflek apa? Dan yo polahmu ning swarga. Jangan jangan. Aku mulane mau ketemu sampean dan makamku wis dakwah dia subhanakallahumma. Aku bayaran swarga ora wiridan ora iso. Wong kok terus ngeflek babon terus. Kok piye ngono koyo aneh. Nek kowe harus gak ngono gak afdal. Wes iso bayangno, jangan ngene iki swarga. Pola e. Beda gitu. Kalau bayangnya jelas wa khamril ladzatil. Hari banyu mesti ra gelem, Mas. Mimma in ghairi apa? Asin. Ini jelas gak gelem, langsung khomer tuh. Ngempet wak kelas. Langsung nyemplung segorone khomer. Jadi malaikat polahe cak. Jadi ku nunjukno anak Pangeran dendam ya dimaklumi, ngempet ya dimaklumi. Dendam mau wong sing tau dinyek ning dunya ora marem nak sing nyek ora mlebu neraka. Ane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang berarti wis kowe nek sobane wis ning apa permadani jejer bidadari terus delok wong kafir disiksa terus kowe pahpoh. Muar apa? Pas buat tili, pas ngono, pas kelakuane. Karena apa? Kok nyumetin rokok ya? Kepleset bar. Jadi aku nak maca Quran ya dendam itu dikai hak, tapi sebenarnya swarga. Mane fatola kan dekne takok. Aku ning donya ndek kanca, kanca bisnis. Innahu kana li aku di kanca. Terus ditakokno Pangeran kanca kula teng pundi sebab Pangeran dikabulkan fatolaah faraahu fi sawai. Qala tawahi in kita la turdin. Itu jelas pakai khitab, Mas. Iku nunjukno nak ya dikai hak komunikasi. Boleh lewat seluler, sambungan telepon, boleh lewat apa, tapi jelas dikai hak komunikasi. Lakot in apa tawahi in kita la turdin. Kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdarin. Umpama aku ora entuk hidayate Pangeran, aku ya koyo kowe nang neraka. Terus setelah itu ngendikan afama nahnu bimayyitin iku ketok nak zaman ning donya ku dinyek. Lha opo ge mikir ba'as tangi sangka. Delok saiki aku mati. Afama nahnu bimayyitin. Delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu bidadari wae. Ini apa mana nopo? Delok aku kan gak mati, delok babonku apa wae. Lah iku wong soleh nak gak dendame ngono keturutan yo ora lega. Jadi kalau kowe ngempet ra numpak Alphard, sampean kowe numpak Alphard tumabrakno rusak. Apa lah, gak apa-apa, ya balik meneh. Numpak Ferrari tumabrakno balik meneh. Sowan kan. Dene zaman ning donya orang mobil mewah kan ngiler, Mas. Ngawasi dong ngiler. Jadi Pangeran dimaklumi kan bedui-bedui iku. Ya iku sampean tetep muni أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. Dene nganti maklumatno aku iku ora disiksa. Yang jelas khitabe إن كدت لتردين. Iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuhe iku gak lega. Jadi sapa aku mbok arani kere, saiki aku kaya. Kaya. Nah, kono cek jawab ngono ngenteni mlebu swarga. Jadi dendam iku sok ben ae aja ning donya. Dendam donya ana hisabe, dendame sok ben ning swarga ning akhirat. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Lan ngaji Quran. Dadi apa iku ngempetem nyabu ya dituruti mbek Pangeran. Sok ben وخمر لذة للشاربين. Ngempetem ora dugem ora prostitusi ya dituruti Pangeran. Dikai widadari ora. Iku gonta-ganti apa sak jenis? Lah bojomu takon. Di parkir rose. Kono tose Mas ben gak cerewet to. Ngono jare kiai-kiai sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarep-ngarep mergo bojone ngaji ning guri. Tapi dari orang ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji ora ana bojone Mas ning jaba. Ora kok bojo ning donya keren. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional apa? Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Lah ngaji ning jaba. Widadari wayu gak cerewet koyok sing ning. Tangannya mau gonta ganti. Hadisnya fleksibel ya. Anak hadis fleksibel ya. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين. Jadi wong mukmin lah iku arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar إن الخاسرين الذين خسروا. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi ya ora gelem-gelem iman. Ora gak ngomel ngono gak. Ora lega, dadi hak dendammu dituruti. بتخليدهم kelawan langgenge الذين في النار ing neraka وعدم وصولهم. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora anane tumekane الذين خسروا إلى الحور maring widadari المعدة لهم في الجنة. Jadi bayangno swarga ya golek widadari. Gak golek Pangeran dal sing duwe. لو آمنوا lamun iman sapa الذين خسروا. الموصول خبر إن dadi خبر إن. قل إن الخاسرين iku الذين خسروا. ألا ilingo إن الظالمين أي الكافرين في عذاب dalem siksa مقيم kang terus menerus دائم tegese langgeng wa utawi iki من مقول الله saking dawuh Allah Taala. Pasti Imam Suyuti kuwatir nak ألا إن الظالمين niku mbok anggap termasuk dawuhe wong الذين napa آمنوا. Tapi jelas iku kula cerita niku mboten bodoh nih. Dadi dendam jelas dituruti mbek Pangeran. Napa jelas napa dituruti napa Pangeran. Mulane mangkel iki dituruti mbek Pangeran. Mulane ki dadi wali ben mangkel iku dadi swarga. Dadi ana wong iku ngutangi wali, waline ra iso nyaur. Mulane nek ana wali kok diutang kowe aja tagih. Tak wali tak ijazahi tenan. Nek ana wali utang kowe aja tagih. Bareng diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan nggak bisa bebas. Ditagih ambek sing ngutangi, gak iso nyaur waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo di hak adami. Masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama لمن napa لأي نبي niku kangge nabi sinten, لأي صديق kangge siddiq sinten. Siddiq ku iman sing kelas A kaya Abu Bakar. Ora jare Pangeran. Saking apike swarga takokan pertama لأي نبي, kanggo nabi sinten? Ora kanggo nabi. لمن يملك الثمن. Ya kanggo sapa wae sing kelar tuku. Lah terus sinten Gusti sing kelar kowe kuat. Mosok Gusti ya, tapi ngebrokno cah iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu. Oleh iki jazane kan nek ana wali utang kowe iku utangi dongakno iso, aja iso. Coba tuntut. Kowe iki ra ngarah mlebu neraka. Sing utang ra wali tagih ora. Mergo nek mbok tagih, nek sing utang ra wali malah nagih ning neraka malah ketemu lebar repot kan. Lah iya Mas, misalnya di Apa? Utang wong, ape nuntut. Mbek Pangeran dikandani sing utangi kowe, sing utang kowe iku ning neraka. Nek mbok tagih ya rono malah. Malah nek iso iku ya ngutangi wali-wali iku diutang. Malah nek ana wong utang takok iku wali to ora. Nak wali tak. Jadi misalnya utangi 10 juta, Mas, kira-kira iso nyaur, utangi 100 juta. Nganti ra iso. 100 juta wis pidato piro? Utang tua berdua waline. Ya, jadi yang ini dendam itu dituruti. Mulane ana ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran, wong pertama ketemu Pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaan yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathak. Iku mulane ngaji Quran ben kira. Dadi dendam iku yo penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sok ben ning ndi? Ning swarga. Seneng babon ya wujudno sok ben ning swarga. Saiki ya wis mung ngene-ngene wae. Wa maka lan ora ana lahum kedhe wong akeh min auliya te pira-pira kekasih yang suruh lahum kang nulungi sapa ya wong akeh min dunillah saking tampa wong libatno Allah iri tegese liyane Allah. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu adabahu ing siksane Allah anhum saking wong akeh. Terus ning ngarepe Pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudli. Dadi ngaji iki ya sing khatam, ngaji iki iku balik ning ayat kursi mang dalladzi yashau indahu illa bi idni. Tetep ana istisna napa? Illa bi idni. Wa man tisabane wa iku nyesatno sapa Allah fa malahu min sabil. Mongko ora anu kedhe wong min sabilin te dalan. Tarikan tegese dalan ila hak maning hak fid dunya wa ilal jannah lan maning swarga fil akhirah. Wong sing disesatno Allah ya ora roh hidayah, ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani sira kabeh li rabbikum maring Pangeran sira kabeh ajibu tegese nyembadani sira kabeh hu ing rabbakum. Oleh menyembadani misale bitauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Mingkop li ayat ya. Sedurunge ento teko apa yaumul dina, wa yaumul kiamah la maradda kang ora ana balenan ku mujud. Ora iso balik ku mujud lalu ke yaum minallah. Ai innahu tegese uta yaum idza ta idza utian nalikan den tekakno bibi yaum la yuradu mongko ora iso den tolak apa yaum. Ketika kiamat wis ora iso apa-apa. Malakum mimal ja'i. Ora ana kedhe sira kabeh mimal ja'i utawa nggon nyingkreh. Taljauna kang nyingkreh sira kabeh ilahi maring malja. Iku manane nggon ngungsi napa? Yauma idzin ay yauma id atat as-saah. Atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maraddalahu minallah. Wa malakum lan ora ana iku kedhe sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles. Ingkarin tegese ngingkari li dunubikum. Saat iku kowe ora iso ngeles tau dosa apa ora iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh. Mulane kula suwun, kula sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe iso ben ning akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat. Iso ora misale rekaman terus pah-poh. Didung-didung wong wamu. Didelok Pangeran. Hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Dene kowe sujud, napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno, wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Dene pidato ha. Dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat, kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukum kok ngenteni di gawe podium tiga apa ora gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakal balik liya bakas Toha. Nek kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung aja diwalik, ngajine pendak ning panggung. Kok ijazah bapak kok Mbah Abdullah Salam kula setuju. Nur kowe sing sering deres ning omah. Dadi nek diundang wong ku ganti nggon deres. Tapi nek ora tau deres, deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Ah ya, jadi kowe tetep mulang terus. Berhubung diundang wong saiki mulang ning panggung. Tapi ora ning panggung lah tetep mulang. Ada nih. Ada nih ya. Jadi, itu semua maksudnya itu ora kiai, ora dosen, ora ustad kudu ngono. Misalnya mulang ning kampus enak, bareng ning omah sudah gak punya mental guru. Mergo ning kampus. Ya, jadi kan kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru, sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Wong pidato fase ngono enake ngono, bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala, iki kula badhe tanglet, salat sing bener sepundi? Mun tanglet wong liya mawon. Padahal pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, masih takok sing ora ono duwike terangno. Ngeten lho, Mbah, salat sing sae nu ngeten. Salat ku tiange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ono tanggal. Nah iya, maksudnya nak kowe sholat kan ra iso disalahno mbek malaikat, nek pidato iso disalahno. Itu iso rusak, ora nurut kiai. Jebule malaikat yang pancen kene ra kena di. Ora repot kok. Mana cocok ra cocok, kadang kiai yo maca Ihya pas ngritik ulama afatul ilmi, jebule ngamuk. Tak kok sing nganti wong ra wani dadi kiai jangan model. Tuntas maca iku so. Ngamuk mulai awal sampai pol. Ya, jadi ngaji terus. Engko nak diundang berarti ngajine ngaleh nggo. Kangkang sing hafid ya deres terus. Nak diundang mau ngaleh. Nggo. Nek ora tau deres, bareng diundang kok semaan. Eh, jebule deres ae benda. Semangat. Ini jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus di kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar ya di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng, bojo. Lha kula mboten sombong, kula niku mulai nikah bojo kula ngaji nggih mbek kula. Anak-anak nggih sering ngaji mbek kula. Lagi karena tadi kalau kamu pengajar di mana-mana ya. Mula rencanane swarga ya mulang. Cuma kira ora gelem teko, ribet mbek. Wah, komel. Aku yakin ya, buka jalan ngene ora ono sing teko sebenarnya. Cara takok malaikat, lha udah teng pundi? Ngefly. Yakin ora teko, aku sih yakin. Udah kayak gitu tadi. Tahu. Lah widadari wis ayu gak njaluk blonjo kuwi lagi. Kelebihan widadari wis ayu ora njaluk. Semangat tenan. Wah. Ini lagi ada, asik itu. Apa ya, asane wae ya? Rasa pikir apa, rasa pikir itu? Tuh, ya, tuh, Pak. Wis cara ngaji jalalan paling akeh ning donya, Mas. Eh? Aduh, tapi aku tetep ngaji rencana. Aku bayangno swarga nyabu tok piye. Kowe ra wali kok, boleh utekmu wis beda. Aku ora ngarah golek ini, tenang ae. Dan sing usang jempale. Agak wakurun in kam fa'il lu ilmu. Besar. Istajibu li rabbikum. Fa in aradu mongko lamun mengo sira kabeh ane ijabati sing nyebadani fama arsalna. Mongko ora ngutus ingsun nalika ing atas sira alaihim wong akeh hafidhon ing sing tak tugasno jaga. Tahfaduka jaga sira amal ing amal wong akeh bi antuwafiqa. Pemerintah nyocoki sira al-matluba ing sing digoleki minhum saking wong akeh. Wong kafir untuk iman kan jalukane aneh-aneh. Wis ora usah mikir nuruti mereka. Wong ape imane jalukane aneh. Ora gelem mak wis napa? Ora gelem ra wis. Kowe ora usah memaksakan tuwafiku al-matluba napa minhum. Jajal sampean ngaji Quran, ngaji kados kula lah surat Isra. Nangisno wong lho dadi nabi. Lah jajal wong kafir be iman ngene lho, Mat. Kowe nek pancen nabi tenan iku munggah langit. Autar qafis sama. Terus walan nu'mina liruqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Terus munggah tak delok, Mat. Terus medun iku jejer pangeran ambek pangeran. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Dadi pangeran ning tangan tengen nem, sing malaikat tangan kiwa. Terus nggawa kitab. Terus pangeran ngumumno nek kowe iku rasule. Gak kurang ajar au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Lah misale iman ngenteni ngono ra gak ono sing iman. Sus ruwet. Dadi nabi dhisik ruwet. Saiki kan wong yo iman wis dikhayal-khayal sithik, ado ngamu mandi wis do ngantuk. Sekebebo donga nangis terus sawangane ku prihatin ngono umat wis masyaallah. Masyaallah suwe ya kowe nek saiki bodoni wong ku ben. Dhisik ora iso, saiki ku tenan Mas, sampean hafid sebebo khusus. Astagfirullah. Wena, dhisik iku ora wong kafir, nantang nabi au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Ngene ora ana wong sing iso nyaingi fadhole Kanjeng Nabi. Sumurku yo ruwetan. Lah saiki ora umat gampang percaya, sing kuwene gampang bodoni, sepale wae. Lha karuan dongane ra mandi mencitrakan koyo koyo iku. Saling ini calon bupati. Wong ora kabeh nak dadine, nyuwun sewu, mergo bayar. Entek wakeh. Tapi berhubung yo donga kowe, berarti bupati mbok undat-undat sawangane udah dadine mergo dongamu. Padahal survei bukti membuktikan yo mergo entek akeh iku. Tapi kan tetep mbok citrano nak mergo. Lha nek dongane mandi tenan apa kita ya ora, Mas, faktore. Bahkan ngeten. Lah iya. Jadi umat itu gampang percaya, tapi kiai ini sing ruwet. Karena Dewi Sayyid Abdul Haddad itu paling ekstrim masalah itu kan أكبر الكبائر الظاهرة والباطنة أن تلتمس من أصحابك الدنيا وهم يلتمسون منك الآخرة. Nu tak apal ten. Elek-elek dosa. Iku wong kancanan kowe golek akhirat, jebule kowe golek Dunya. Lho, rondo ayu sowan Tuhan pikirane ngaji. Terus ngaji iki sing dudono akhirat. Ya, iki sing nuntun ning akhirat lho. Iya. Wes pikirane ku akhirat. Iya. Ini gak ayu. Ya, ini sing kepikiran. Iya. Lho, pejabat sing lagi seneng-senenge kiai. Nyalami templek kiai iku bayangane kok di Swarga. Swarga. Malah kowe minat dunya. Mulane cara saya Abdul Haddad itu elek-elek dosa iku wong liya ngadepi kowe golek akhirat, tapi kowe golek. Dan kalau dadi kiai wis nekat, ora usah sowan-sowanan, semua ngaji. Cocok ra cocok ben urusane kok ngaji. Nek takoki Pangeran, dewa apa gak gudeg narukan ngaos, Gusti. Buktine apa? Betul jalalen. Ngalor gitu lho. Gak ono sowanan boten. Jelas kan? Oh? Gak ono sowanan boten. Ah, kiai latihan ora sowanan ora pati umur piye koyo Agus. Gak ngefek kan apa? Kowe barang sekali tanggalnya tutup ya tutup. Cara Mikael iku isih rezeki mu'alaq apa? Nah, wulan iki munda, wulan iki medun iki isih mu'alaq. Saya nak makom wis dhuwur wis كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر, wis aman wis apa? Wis gak ngefek apa ya tambah tanggal tambah wis. Nah, aku iso ngilani lah wis makom-makom. Ya ora nyindir tenan nih, Mas. Wis makom wis dhuwur wis كنت سمعه الذي يسمع به wis. Ya kudu ana sing makom ngono, iling-ilingan sing didhawuhno Nabi ku jek ana إلى يوم. Iya. Jadi orang niat sombong ku iling-ilingan nek jek ana. Aku rasa lah pas waya Covid ya gitu semua empat iki kok kowe do semua. Aku yo kaget masalah ning ndi kan gak ngefek ning kiai tertentu kan boten ngefek. Ya itu sing wali makome tajrid. Ya sing ora wali tak jerit ya. Ya, kata-kata. Iya, Mas, iya, Mas. Nak sing wali makome tajrid. Nak sing ora wali. Iya, cocok ya, cocok. Lho, nak kiai sing wis tajrid janggal, Mas, ana sambat perkara. Oh, tapi kiai sing biasa kok toha kan janggal. Ya, ini jerit tenan ya. Pirang tahun ya kenane? Kali tahun. Tak takokno cek urip ta ora cek iki. Ya penane kan lesu tenan, Mas, ya, Mas. Penane layu ya tenan. Ya lagi-lagi dawuh Mbah ini sing cerita bapak, kowe nek kepengin diridani Pangeran ya sering ngaji. Dan kok nek diundang seman mbok pindah nggon. Misale Toha sering mulang, kadang-kadang ning omah, kadang-kadang ning panggung. Tapi nek ora tau mulang. Lho, bareng diorder kok mulang, nek ora kok ora mulang. Ada apa? Ya ada kan ngono. Ya padha kowe guyu padha nggon ngaji guyu pas dhewean ya guyu. Lho iya ta, gue iling-ilingan nak ridhamu wa Allah في كل وقت وحين. Lho tenan, Mas, kula nu sering ning kamar iku gatel, Mas. Gatel terus badhe mrengut iku isin ya aku ning kerajaane Allah, di fasilitas kok mrengut iku kok isin. Misale kowe nyilai wong omah, wonge sebut delok sampean mrengut kan yo mangkel wis disilai. Berarti kula ning kamar lah ya seneng. Dhewean lagi seneng. Mergo في نظر الله kabeh iku في نظر الله. Jadi di Nabi itu saking wedine mbek Pangeran muni lau ora wani فإن لو تفتح عمل الشيطان. Misale bar apa kok ngerasa keliru, umpama ngene ora wani. Engko umpama iku berarti melawan takdir. Sampai. Lha kula ora tau, Mas, bayangno umpama di murid sing luwih apik timbang makhluk iki, ora tau. Wis iki kirimane Pangeran ya iki to, piye-piye iku yo. Gak tau aku bayangno duwe murid sing أحسن من هذا utawa Ini wujud ini. Ya sih ada wujud ya. Ya makome serido, Mas. Ya kayak Kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti أثر في عنقه nganti bekas. Nabi yo mau senyum tok. Menyen Pangeran gawene ngono. Piye nek wong Arab bisane. Kok iso wae Pangeran maklum itu bisane pidato pahpo isane ngono ya piyen. Piyen. Jadi nek delok prilakune Nabi ku ketara nek Pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut فإن اللو تفتح عمل الشيطان. Muni umpama misalnya kayak dalu-dalu akeh nyamuk, wah, umpama mau tuku obat nyamuk penak. Muni umpama tok lho rawan. Lha ora rasane dadi wali yo piye, wong ku isen to, Pangeran udah kowe في كل حال. Umpama wis dinikmati cokot nyamuk. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Engko sesuk kan yo rapat apa? Sesuk rapat, nyokot ra wali akeh kok nyokot wali. Ono sesuk kan yo rapat. Kalego, kalego. Nek mari ra wali kok apa. Ya misalnya gue cokot itu syarat jenenge manusa apa? Gue apa? Syarat sampai beli dua kabeh. Padahal من خاف الله هابه كل شيء. Mesti nek kowe wedi Allah tenan yo mikir lah nyamuk mbek kowe ya. Mas enggak rada mikir, Mas. Allah zaman akhir ono wong para Pangeran dirapatno. Ya terus ketuane nyamuk muni ojo lah teman-teman iki mono mubalig misalnya. Eh apa? Ganggu turune. Ayo gumun, Mas, ono wong wis ribet mbek laler, ribet apa padahal ribet iki cara kula janggal. Ya kok kula masih rapati ngalami, suhu aneh kan. Jadi yo sakadare ono nyamuk, ono laler, tapi sakadare nggo syarat nak apa? Menusa ngono lho, ojo terus dirubung. Sawangane kok piye ngono. Ya kecuali nak nyamuk golek barokah. Golek pakanan sing halal akhirnya malah sing dicokot sing wali mergo apa? Iya sing barokah, wah ya repot. Nak nyamuke cara berpikir ngono ya repot. Diwarai, Mas, nak nyamuk sing berpikir ngono. إن عليك إلا البلاغ وهذا قبل الأمر بالجهاد. Utawi iki sedingitin perintah bil jihad. Supaya ngaji gini ati kowe tau seneng mbek kitab, kowe tau seneng mbek nyanyi, nyanyi seneng mbek dangdutan, mosok seneng mbek Pangeran ora iso. وإنا lan satemene ingsun إذا أذقنا nalikane ngicipna ingsun الإنسان ing manusa منا saking kita رحمة rahmat نعمة. Ing nikmat كالغنى kaya dene sugih والصحة lan sehat فرح بها moko seneng sapa wong بها kan nikmat. Maksudnya فرح بطر sing disalahno Pangeran niku seneng sing dadekno keangkuhan. Tapi nak seneng mergo ngekrori fadhole Allah niku diperintahno وأما بنعمة ربك فحدث. Dadi sing dikritik Allah فرح بطر napa? Seneng sing dadekno sombong. Tapi nak seneng sing قل بفضل الله برحمته فبذلك. Jadi فرح sing يؤدي إلى الشكر napa? فرح sing يؤدي seneng sing dadekno syukur. وإن تصبهم lamun mekenane wong akeh الضمير te ضمير الإنسان maring manusa باعتبار الجنس lan milang jenis. Apa سيئة ala. Maksudnya Imam Suyuti tersiksa-siksa dhewe wong insan iku mufrad kok وإن تصبهم apa? Nah, dia bingung-bingung dhewe dijawab-jawab dhewe. Insan iku mufrad tapi maknane iku jamak. Ngono nih Imam Suyuti. Padahal sing ngaji ora mikir ngono. Ya kan dia kepikiran Kiai Mansur mergo apa? فرح. فرح kan mufrad apa? Mergo insan. Kok bar iku وإن oh iki piye? Nah, Imam Suyuti kan ngajine khatam, ha mulane iso gawe solusi. Cara kowe piye? Domir domir kok ngene ya ora piye-piye. الضمير te ضمير الإنسان balik ning manusa tapi باعتبار الجنس kelawan delok jenis insan. Nah sing ning Arab-Arab mesti باعتبار المعنى napa? Kados teng kene Baqarah lho kan istilah رؤيا في آمن جانب اللفظ وفي فلهم جانب المعنى. Kan إن الذين آمنوا sak teruse من آمن بالله وعمل kan mufrad. Tapi gurine فلهم أجرهم. Lha ono رعاية اللفظ, ono رعاية المعنى. Ah nak ngaji zaman ngaji ra tenanan wis ora iso. Apa سيئة apa elek. Mulane kula mulat ngasih seneng. Seneng kula ora perkara apa. Aku bayangno tafsir diulang wong sing gak bidang iki menawa kocar kacir. Menawa Imam Suyuti tangi neh yakin ya. Kitabku kok rusak kabeh. Kok babak belur. Jibril menawa pamit. Gusti, Quran kula kok dadi ngono iku. Lah dene ora iso medun ya akhirnya dendam, awas ya. Nah, akhirnya kan من قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده. Nah, itu jenis iku. Mesti dienteni Jibril. Ini koordinasi sampai malaikat atau malik mungkar nakir titeni. Nah, mergo nak malik tok kesuwen, ojo nak kowe nyiksa ngenteni kiamat. Mungkar nakir hubungi. Langsung mati pertama wis saduki. Mikael dihubungi, hentikan rezekinya. Tuntas oh. Nah, Jibril ketua ini kan wes. Mulane wong apal Quran ora keramat, wah aneh. Napa? Aneh. Aneh, wah aneh banget. Semua aneh. Wis aneh terus. Kulo nate kepengen teng Palestina, teng makam Khalil Rahman Ibrahim, mboten ndonga blas. Mau sinau tentang Nabi Ibrahim. Iku gak nganti 2 dino mustajab, visane ya gampang, Bu. Gue pikiran kulo aneh. Mosok wong nggo Quran kok apa-apa kangelan, koyo aneh ya maksudnya. Lah, kowe Quran aneh betul. Itu Quran kok cara Mbah Mun mau tilawatan apa wa qiraatan, ora imaman wa hujjatan. Eh ya, mestinya Quran itu kan imaman wa hujjatan. Quran makom ejek qiraatan. Masih maan ya, Pak. Masih maan coba orderan. Waduh. Ah, itu serang arah keramat yakin tak jamin. Kowe urip mati urip mati. Quran sing keramat itu ora sing ngono iku. Sing وهذا كتاب أنزلناه مبارك, mubarak ku berkah. Engko Quran kok urip loro kabeh. Ribet. Wong pede, urip sing pede. Semono ora ono pidato lah urip. Nah, tapi ya rada piye. Tapi ya rada berat. Berat lebih, makam iki cek berat. Berat. Saya atau nopo elek بلاء untuk saya بلاء بما sebab perkara قدمت kang dhisikno apa أيديهم perilakune mereka. Eh قدموا tegese padha dhisikno sapa ngakeh ه ing ما قدمت. وعبر lan den takbirno apa بالأيدي kelawan tangan utawa وعبر lan nakbirno apa Quran بالأيدي لأن أكثر الأفعال. Krana satune akeh perilaku تزاول den tandangi apa أفعال بها kelawan أيدي. Sajane dosa kan iso dosane meripat, iso dosane ati. Tapi disebut apa tetep بما قدمت أيدي. Mergo sing mari rusak nek mulai cekatangan, napa? Misalnya ke delok cawe wedok, misalnya delok meripat wis dosa, tapi tetep gak ngefek, Mas. Ini mulai cekatangan itu sing mulai perkara kan. Jadi mulai pemerkosaan, mulai pelecehan kan mergo wis Tangan, Pak. Iya, wis ruwet kan. Kok do pinter tuh, Bapak. Kok mencurigakan. Iya. Ati ya padha, Mas. Misalnya ati Tuhan mau ngrentek cah iku ayu, kan yo cek ra ngefek ning cah wedok iku. Seneng gak saya? Iya, coba. Iya. Mainnya tinggi. Ya maksudnya iku ya tetep dosa, tapi kan gak diakibat apa kan, tapi nek sedok tangan iku wis. Wis terus. Misalnya kegedeng wong ning ati tok kan ora diakibat apa. Tapi nek seneng mabok nembak kan Iya. Polisi. Misalnya kegedeng wong ning ati tok kan gak apa-apa, tapi mulai maboki nembak kan masalah. Misalnya tuh pidato banting mic kan masalah. Misalnya oh, ngomong tahu wis tahu. Pamane wis tahu. Dereng. Enggak baik. Nah, makom sakmene yo tahu gak payu. Nah, makom wis dhuwur gak apa-apa. لأن أكثر الأفعال تزاول den tangannya apa أفعال بها kelawan itu. Wong keramat iku salah lah tetep. Wali dhisik ono sing didesain salah, ora muni salah didesain. Salah. Tapi nek wali ku ya tetep keramat. Yo cerita sing masyhur iku. Wali-wali ku kadang yo saenake tapi kadang keramat. Niku Abu Yazid Al-Bustami ku tau lesu, lesu tenan. Mangkan anak buah iku iki gak ono wong sing pertama ketemu kowe. Ya sing pertama ketemu wong Nasrani. Itu kan mau jaluk duit apa dienggo mangan. Lah, wong Nasrani iku nyekel surat sing tau dicekel Abu Yazid Al-Bustami. Iku خطر في قلبه الإسلام. Langsung kepikiran masuk. War untuk duit muridnya bingung. Iki هذا الدرهم هذه درهم kok wong Nasrani. Padahal guruku ku wali. Ora dikekno iku. Kaedahe kon ngekekno wong pertama, dikekno kok wong Nasrani. Akhirnya dikekno. Dikekno sapa sing ngekeki iki? Yang Nasrani. Lah kok iso jare jenengan sing pertama ketemu. Ya wis ra apa. ولا بد أن يرحمه الله وأن يهديه. Wong ngurusi aku ora ono critane gak entuk hidayat. Mau nyekel surat sing tau dicekel Abu Yazid. Jadi wali ya sok cerita sama Khalil. Ono wong setrum, gua ono pedang malah melayu. Ya jajal juga pedang gue, tambah mati. Ya wali ku keliru eh. Bener, wong pancen keramat toh. Yo akeh kan cerita ngono, ono kiai di keyakinan kepiting iku haram. Bareng dolan kiai ini mangan. Bareng muangap delok jebule kepitinge ning laut. Aku ora mangan, mau ngeculno. Sing ribet ono wali anti fikih ya. Wali nganggo emas, sing cerita bapak. Kancing mas lho. Jalan iki fikih, iki wong lanang nggo emas haram. Iku ora ana emas sing aku kepengin emas, iki emas sing kepengin aku. Iku ora ana aku sing kepengin emas. Iki emas sing kepengin jare sing fikih. Ah susah. Ojo ngono. Ha. Iku ora ana aku sing seneng wong wedok, kono sing seneng. Wah. Bapaknya Nabi ngono kabeh. Nabi iku ora tau seneng wong wedok tenan, tapi diseneng. Mulane ora kena disalahno pangeran wong dekne di seneng. Dadi Nabi Yusuf iku ganteng. Iku walaqad hammat bihi waqaf. Dadi Zulaikha ngumpet tenan karo Nabi Yusuf. Seneng sampai direkayasa supaya mlebu kamar. Wa hamma biha iku laula arra burhana. Berarti kabeh Nabi itu seneng. Wis nak seneng tenanan. Sofia nganti melok perang, mergo pengen ketemu Kanjeng Nabi. Wis dadi daya tarike Nabi. Ora kowe, wis wong wedok ora kowe amit-amit. Seneng, Khadijah lah sing seneng tenan. Wis pancen ngono Nabi. Berarti terhormat, disenengi agak-agak no. Gagah. Bareng seneng ya ora iso turu tok aku. Lara kabeh kok. Lara kabeh. Yes pangeran gawe. Nabi Ibrahim ora entuk Sarah. Sarah iku ayu. Ana raja iku maniak perempuan. Sampai dijasus sapa ae wong ayu liwat kerajaan ku tangkap. Singkat cerita terus ditangkap Ibrahim mbek sinten? Sarah. Mergo ana ajmalun nisa. Ya, singkat cerita ketika mau digauli raja iku kan Rasulat ya dulu, Rasulat ya dahu. Walhasil singkat cerita itu setiap apa dipegang tangan itu jimpe. Walhasil terus yakin niku wong keramat terus dihadiahi napa Hajar. Iku Hajar Nabi Ibrahim ya seneng. Lho Sarah iku karuan marune. Seneng nak Hajar di Pak Ibrahim. Lha wong keramat. Nabi rasa. Tapi ku nabi kan. Dadi asline Hajar iku wae Sarah, Mas. Ora kok wae Ibrahim hadiahnya raja untuk Sarah. Tapi Sarah kepikiran dikekno Ibrahim. Akhirnya pas itu wis delalah Sarah cara berpikir nak menowo baru kayak Hajar kuwi dia anak. Ya meskipun akhirnya sausé dia anak ono sentimen. Tapi apapun itu kan wis tahu nyaman apa? Wis tahu apa? Nyaman. Wis tahu bojomu sing Golekno. golek. Oleh ngayal tenanan. Ayo dengar. Lho ya Mas kados iki lho Mas, putrine Sayyid Hamzah. Kan ketika Fathu Mekah kan putrine Sayyid Hamzah iku gelayutan ning Kanjeng Nabi. Mergo suweneng ana Fathu napa? Iku kan garwa-garwane Nabi usul mbok jenengan nikah mawon sakake. Terus masyhur kan akhirnya Nabi jawab innaha labnatu ati minnar radha. Ya ora iso wong apa? Anake Hamzah iku berarti dulurku radha. Tapi sing usul ku garwane Nabi. Itu kan duwe Nabi ora Nabi. Berat. Ya mau cerita wae, cerita ilmu ora usah ngayal sing macam. Jadi cerita, ini cerita apa? Ilmu. Ya ora usah dilebokno. Saiki ngayal-ngayal sampean keramat ya oleh wong. Ya iso wae. Jadi ana sing mau ya, rezekine anut tanggal lebih wulan ana sing wis kuntu sama hu alladzi yasum wis gak ngefek keadaan apa. Ya takjrid kowe. Dhuwur ndi Mas? Takjrid ya takjrid. Dhuwur takjrid. Dados ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Babayan malih nggih. La yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haroman. Seseorang itu boleh serilek-rileknya dalam beragama asal dia tidak punya masa lalu mengalirkan darah yang terhormat. Gamane cara Jawa ora tau mateni wong, nggih ora tau mateni wong, ora tau mateni wong mukmin utawa ora oleh mateni wong sing muahad atau mustaman. Ya ada aturannya lah. Jadi kalau sampean urip ora tau mateni wong iku wis cara beragama iku rileks karena fi fusatin min din. Nah tentu mateni itu ada banyak sebab, diantaranya fatwa yang ekstrim. Sehingga Ulama dulu itu senang guyon sampai keterusan saiki. Jadi kabeh wong alim khase sering guyon karena memang menghindari omongan penting. Kenapa? Karena sekali omongan penting ini kadang يؤدي إلى الفتوى بالتقاتل. Takutnya fatwa itu ekstrim, kemudian saling apa? Saling bunuh. Sehingga masyhur itu ada pepatah bahwa statement ulama atau قلم العلماء, penanya ulama itu أحد من السيف, lebih tajam ketimbang apa? Pedang, karena bisa menimbulkan macam-macam. Sehingga dulu banyak ulama kalau bab jinayat itu sudah tidak mau baca bab jinayat. Jinayat itu karena ya takutnya fatwanya itu ekstrim. Ada beda zaman Nabi itu kan enak ya. Sehingga Nabi mesti bener ya. Musuhnya Abu Jahal CS mesti salah ya. Tukaran saiki wis gak seru. Tukaran mbek kowe repot. Masih aku musuh sampean ini soalnya bener sampean. Wong ora tau urip, ora tau seneng, mbok musuhi ku piye ngono dadi. Kan gak penak. Jajal misalnya kiai tukaran mbek santri, wong mesti kan normalnya bela kiai ini, mergo luwih alim, luwih bener. Tapi kan cara pandang, lah iya sing bener kok mau ngalah kan. Iso wae sing disalahno Pangeran iku sing saiki wong tua tukaran mbek anak, kira-kira wong nyalahno sapa? Nyalahno wong tuane apa anake? Cara kowe dadi hakim. Wong tua kok wani anak, kualat tuh ya lucu. Ini kan anak kok wani wong. Tapi wong tua kok wani anak, wong tua model opo? Terus anak wani wong tua ya anak model opo? Ya model milenial, model-model. Tapi potensinya itu sama-sama salah. Sehingga ulama itu mulai dulu itu menghindari ngendikan penting itu menghindari karena ya tadi takut takut fatwa itu. Saya ulang lagi ya, jadi seseorang itu selonggar-longgarnya dalam beragama asal tidak pernah membunuh, tidak membunuh darah yang seharusnya tidak terbunuh. Terus kalau masalah ibadah itu Allah ngambilnya sholat. أول ما يحاسب به المرء apa? As-sholat. Pertama yang dihisab itu sholat. Jika sholatnya lolos, maka hisab yang lainnya apa? Ringan. Pun ngoten. Terus ada hisab-hisab yang di kula waca, mungkin sampean sampean iso ngantisipasi hisab. Nah, jadi لا تزول قدما آدم atau قدما ابن آدم يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Pertama ditanyakan dari sifat mudanya, dihabiskan untuk apa, umurnya untuk apa, hartanya dari mana, setelah mendapat untuk apa. Terus وعن علمه ماذا عمل به, terakhir setelah mendapat ilmu itu apa yang dia perbuat. Mulane ada orang entuk ilmu dadi ra ditakoki wae Pangeran, ora apa-apa takoki. Ilmu iso nglakoni, mboten gadah ilmu ya Gusti. Terus serepot sampean. Dunya mboten gadah dunya. Lha apa ning dunya nggih ngentosi mati sing pun niku aman apa? Sebab itu orang fakir itu masuk surga lebih cepat timbang orang kaya kacek pinten 500 tahun ku takoki. Dia apa mboten gadah napa-napa. Iso ngaji mboten. Jadi gak perlu pertanggungjawaban mereka napa. Kacau kan. Nah, sementing kula terangno ngeten ya. Niki penting rungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, apa? Tempat diberhentikan. Terus di situ Anda إنهم مسؤولون, mereka semuanya ditanya, dihisab. Nggih rungokno ya, semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita-kita ini umat Islam utamanya sing tahu ngaji-ngaji ini, sampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya, sampean sedanten ini kan biasa wis donga ربنا ظلمنا أنفسنا. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubeh. Taubeh itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu taubihan, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis wong akeh, maksud ini kan. Jadi kayak ngakuin apa ربنا ظلمنا أنفسنا. Sehingga ngendikane Kanjeng Nabi seperti حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Menghisablah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisab. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisab itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisab dirinya sendiri. Apalagi kita, kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya nggak dikasih hadiah itu. Apa itu? Lima hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, وأعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau saat suatu saat kita lupa atau salah. KSP nak kowe urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gawe perjanjian mbek Pangeran Gusti. Damel perjanjian dong ya apa? Setiap saat saya salah langsung sepuro. Mohon mboten usah istighfar malih, pun niki, pun niku. Terus deal deal, pokoke deal ini. Nah, itu ngendikane Kanjeng Nabi senyum-senyum senenge ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab قال نعم. Jadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus قال, Allah menjawab نعم. Terus ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Nabi Muhammad jawab, apa, Allah menjawab نعم. Sampai terakhir واعف عنا, Allah jawab نعم. Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu apal itu. Terus jadi bahan tahlil itu terus masalah ya. فمنهم ya فمنهم sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti podo-podo ra kena hisab. Mergo podo-podo ora napa? Paham. Jadi ora ono barokah koyo goblok, wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini apa ini? أعطيت خواتيم سورة البقرة. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini ku setiap doanya umat Nabi Allah jawab napa? نعم. Jadi ya Allah لا تؤاخذنا, jangan kasih sanksi kita إن نسينا أو أخطأنا. Allah jawab نعم. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya agak istighfar. سبحانك اللهم بحمدك misalnya. Dan banyak إماطة الأذى عن الطريق. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam lah. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Taala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya apa? Sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turu terus, jadi orang rasani wong enggak macam-macam lah. Iku ya insya Allah disepuro Pangeran. Jadi ana wali, dadi wali mergo kakean apa? Turu. Ditakoki, "Kenapa kowe kok turu-turu wong wali?" "Mboten siap roh donya, Gusti." "Kenapa?" "Donya wis rusak tok, pathuk mboten roh, Gusti." Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar napa? Luar biasa. Makanya saya yang heran nih kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru, biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gedhe ini sanggep bae napa? Ibadah. Karena tadi ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus Allah jawab نعم. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang apa alam demokrasi. Jadi kalau lagi kecewa mbek sing kritik, mergo insya Allah ra pati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham itu pancen yo dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono wis malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng nak ono ibadah sunat dilakoni terus, Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nak ora dilakoni blas Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah alhamdulillah sekarang ono sing ngritik, ono sing setuju biar seimbang no. Wong padha ora paham wae napa? Padha ora paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Terus kedua, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. ليقتل البريء منكم المجرم, supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, عجل itu, apa kata Allah? فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang البريء yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK, berarti penjara mulai suka yang sisa korupsi jake. Jadi penak lah pokoknya zaman akhir itu penak. Pemenang saiki KPK ini mulai disoal, jadi aman lah. Wis mbok sing bener ndi. Sajane ya sing bener ya Pangeran. Misalnya rasah KPK lah, nek takwa ya rasah korupsi. Kalau KPK dilemahkan, nanti yang korupsi marah. Lah, masih orang KPK lah, nek wedi Pangeran kan ya aman karena korupsi. Kuwi ku aneh-aneh wae. Kuwi ku wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sing penting iku nek kowe wedi Pangeran kan ora usah polisi, ora usah KPK, wis tetep ora usah dosa wong wedine mbek Pangeran. Nah, kecuali ora usah Pangeran, ateis, lah iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karepmu ngene, terbebas korupsi nek ana KPK, urip makmur nek ana menteri kemakmuran. Pokoknya kuwabe kuwi mbok gantungno pejabat negara. Mulane tauhid temu jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Engko nek ana ora keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nek ana azab iku mergo dosa yang sudah kelewat. Ya, tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi, kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari بما قدمت يداك, itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan. Ya, tapi sudah lah, ini zaman sudah seperti ini. Anut aja, anut umumnya wong akeh. Kalau terang malih masalah hisab ya. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Kamu menghisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisab terberat saya itu كتمان العلم, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya. Harusnya Anda juga nulis ahli Fathul Qorib, ahli Fathul Mu'in. Nah, atau ahli Jaljalut, tulis saja. Ahli Primbon. Enggak apa-apa, tulis saja. Penerus Ronggo Warsito, tulis saja. Zaman gendeng, ora melok gendeng, ora keduman, tulis saja. Tapi barokahnya tulisan itu kan orang bisa tahu. Makanya kenapa banyak orang sufi yang sudah menyembunyikan diri anaknya nakal-nakal, karena dia disalahkan Allah karena menyembunyikan ilmu. Saya itu orang yang senang tertutup kecuali masalah ilmu. Saya mau mengajar terbuka seperti ini. Karena tadi awal dari dikenalinya kemakrufan adalah dimaklumatkan. Awal dari dikenalinya keburukan juga karena dimaklumatkan. Betapa celakanya kalau kemungkaran dimaklumatkan sementara kebenaran tidak dimaklumatkan. Makanya Mbah Mun itu sampai berfatwa, Mbah Mun guru saya itu. Nak ono masjid ra ono menarane, Mbah Mun duka. Masjid kok ora ono menarane, wajib ono. Dulu saya isykal, kenapa menara jadi wajib? Tapi setelah saya tambah angan-angan, secara fikih jelas tidak wajib. Tapi coba bayangkan, misalnya ada bar lampunya tinggi, orang dari jauh tahu itu bar, sehingga kalau mau maksiat misalnya ingin ke sana. Sekarang misalnya masjid gak ada menara nih, ada orang ingin sholat, ono masjid tahu ora. Tapi baru kayak ada menaranya kan, tahu. Intinya semua kebaikan itu harus dimanarohkan. Makanya manaroh itu dari kata nur, dimenarakan, dari kata nur, dari kata dicahayakan, dimaklumatkan. Sehingga mulai dulu lama itu meskipun do khumul, khumul itu menyembunyikan diri. Tapi kalau masalah ilmu mereka membuka diri. Loh, coba kalau misalnya ngaji seperti saya ini, saya tidak terang-terangan jadi orang alim. Sebetulnya nggak baik. Kalau kamu ujub, sombong, aku orang alim itu tidak baik. Tapi kalau kita kan tidak karena ujub tadi, harus memaklumatkan. Coba berapa bapak-bapak yang tertolong nyari bidan ketika istrinya hamil, gara-gara tulisan, karena yang nolong itu bidan, ya kan, dokter gigi, atau kalau nggak dokter yo ahli gigi. Ahli gigi itu yang dipasang tanpa medis itu. Nggak, kamu menjadi tahu karena apa coba? Tulisan. Tapi kenapa kebaikan tidak seperti itu? Harusnya sampean itu tulis saja, misalnya sampean nggak alim saja, maklar orang alim. Siap menyalurkan ke tempat-tempat orang alim. Coba TKI, tenaga kerja itu. Mereka tahu Korea, Hongkong karena tulisan penyalur tenaga kerja. Tulis saja rumah kamu penyalur ke orang alim. Nanti antar ke Beduan. Kalau ada orang tanya, maksudnya gimana? Kalau butuh orang alim, tak antarkan. Oh ya sudah, itu kalau se-Indonesia, oh itu luar biasa. Jadi yang ngajinya dulu Fathul Qorib sampai bab sholat itu saja ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja dalam kurung pemahaman pas-pasan. Enggak apa-apa. Lu coba dokter itu kan fair. Kalau ilmunya pas-pasan tulis dokter umum. Kalau dia merasa pinter, dokter spesialis. Dan itu menjadi orang tahu. Tulis saya kan ke ahli saraf. Nah, lo buatan ini buatan guyon itu betul. Makanya saya ini termasuk orang yang menyembunyikan diri. Tapi kalau bab ilmu ndak. Sehingga nyuwun sewu, saya tidak sombong, banyak gus-gus alim yang ngaji saya Jam'ul Jami, ngaji Mahalli. Padahal itu kitab tersulit di pondok. Tapi gara-gara saya sering cerita, saya pernah ngaji Jam'ul Jami sama Mbah Mun. Saya pernah mentakriri kitab ini, kitab ini. Hanya banyak yang ngaji saya. Kalau tanpa itu kan mereka tidak tahu. Ya sampean nggak apa-apa kalau menyaingi saya, tulis saja di rumah kamu ahli Jam'ul Jami. Bareng diparani ahli apa, ahli jilid. Maksudnya kalau kitab kamu rusak, bawa sini. Ya nggak apa-apa. Nah, sehingga syarat utama jadi nabi itu sebetulnya memaklumatkan diri. Ya saya ulang lagi. Pertama nabi jadi nabi, syaratnya apa? Memaklumatkan diri. Sehingga pertama beliau jadi nabi naik gunung Sofa, kemudian يا معشر قريش هلموا إلي, wahai orang Quraisy, ke sini. Terus Nabi mulai manggil satu-satu, ya Bani Abdi Manaf ke sini, ya Bani Fihr ke sini terus. Saya ini adalah النذير المبين. Saya sekarang diangkat jadi nabi. Terus Abu Lahab marah-marah, تبا لك يا محمد، ألهذا جمعتنا. Muhammad, kamu itu orang sial, kita enak-enakan tidur gara-gara kamu manggil kita datang, ternyata hanya untuk urusan seperti ini. Makanya terus ada تبت يدا أبي لهب وتب. Tapi yang iman kemudian tanya, "Muhammad, kalau kamu setelah jadi nabi, misinya apa?" "Saya diutus Allah untuk kamu menyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Dan Allah memerintahkan kamu afaf." Afaf itu meninggalkan zina, meninggalkan maling, gini-gini. Coba kalau Nabi tidak memaklumatkan diri, jadi Nabi seklunak klunus, ketemu wong, "Monggo, nggih." Ada temu dia, "Nggih." Terus sing ngerti nak Nabi ku sapa? Sehingga orang-orang yang khumul, yang menyembunyikan diri itu di bab ulama masalah besar itu. Karena ciri utama dosa adalah كتمان العلم. Makanya Nabi sidik, amanat, tabligh, fathonah. Tabligh itu lawan katanya apa? Kitman menurut. Makanya saya ngaji di mana-mana. Saya di Jakarta ngaji, di sini ngaji, di Pasuruan ngaji. Harus dimaklumatkan ilmu. Dan kalau ada orang tanya ya tak jawab. Saya itu kitab yang paling aneh di pesantren, misalnya yang mulai aneh lah, kayak Jam'ul Jami. Saya sampai sekarang masih ngajar Jam'ul Jami. Kitab yang aneh. Macane lagi roh judulnya pusing. Jam'ul Jawami, kumpulane pira-pira kumpulan. Jadi ilmu apa ae ana ning kono. Sing gak ana ilmu dukun, mboten mboten enten. Ilmu carane bodoni ora ana. Ning kono mau carane mlebu swarga tok. Mulane potensi kula mlebu swarga itu tinggi sekali. Cara sing model piye duwe. Dadi pun. Dadi cara sing model piye duwe. Jadi cukup banyak nopo? Cara. Sampeyan nek cara sitok ya ora mesti, kula nu gak ada cara kathah. Dadi nek dari cara iki mentok, ganti cara iki mentok. Ya terakhir paling gampang itu cara nganggo fadhole Pangeran. Iku kena mbok tiru. Pokoke mlebu swarga nganggo fadhole Pangeran. Masalah utama kita sebetulnya itu, makanya saya tidak pati cocok sama orang sufi itu. Kebenaran itu harus dimaklumatkan. Sementara orang sufi itu ingin menyembunyikan diri. Itu kalau untuk yang alim itu tidak bagus. Wong kita saja tahu itu dokter atau bidan karena tulisan. Ini bidan, ini dokter. Dan mereka jujur, dokter umum, dokter spesialis. Loh, coba misalnya di kota, kamu tulis saja penyalur kebaikan. Orang yang ingin mondok, oh pondok pilihannya ada, Sarang ada, Ploso, Lirboyo. Kalau saya ke sana gimana? Oh, saya kenal gusnya, tak anter. Wah keren, sudah ada penyalur. Kalau orang bisa tersalurkan ke Korea, ke Korut, ke Jepang karena tulisan, kenapa tidak banyak orang tersalur kebaikan karena tulisan? Oh, orang mau kelunak, kelunuk ora jelas. Meskipun nanti ditawari orang, mesti dulu sih ahli Taqrib, mesti wong guyu. Ahli Fathul Qorib sampai bab sholat. Tulis saja jujur, maaf tapi hanya sampai bab sholat. Tulis saja, ada maaf ya barang maaf, tapi sampai bab sholat. Enggak apa-apa. Paling untuk wong sowan, larian mau jenengan 2 tahun. Tapi ini pondoke mau 3 bulan, mulane ngajine tok bab sholat. Enggak apa. Loh, itu dulu memang begitu. Rasulullah zaman sugeng itu kalau ngajari santrinya itu بلغوا عني ولو آية, maklumatkan ke kampung kamu meskipun satu ayat. Banyak sahabat kalau ditanya ya tidak bisa karena ngajinya ada hatam. Tapi ya terus, gak apa-apa, nggak tak soal Abu Bakar, tak soal Umar, ditanyakan yang lebih pintar. Saking tidak pahamnya sahabat itu lucu ketika ada ayat وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Itu kalau mau tidur ya benar-benar bawa benang putih sama benang hitam ditulis, dipasang di pintunya. Jadi kalau makan diinceng lagi, kok masih belum kelihatan, wah masih boleh makan. Itu. Terus begitu. Kalau sudah mulai syuruk, mulai padang, wah berarti sudah imsak. Jadi karena makanlah dan minumlah sampai benang hitam terbedakan dari benang putih. Artinya kalau malam kan dulu kan nggak ada listrik, nggak ada lampu, berarti kalau benar-benar masih malam nggak terlihat, berarti masih boleh makan. Nanti terus dilihat gitu. Terus ya sudah wakafnya di situ. حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Wakaf dulu. Terus akhirnya Kanjeng Nabi itu, piye kok umatku jadi masangi benang ini? Akhirnya Jibril teko. Ini makanya unik dalam ulumul Quran. Satu-satunya ayat yang diturunkan hanya satu kata itu ya ayat itu tok. Terus Jibril datang, "Muhammad, ayat itu kurang sitok. من الفجر." Terus ditambahi من الفجر. Jadi من الفجر itu unik. Ada Jibril jauh-jauh dari langit. Iku mau nurun apa? من الفجر. Makanya kalau kamu nanti dites, kalau ingin jadi dokter tafsir dites, ada satu kalimat yang diturunkan jauh-jauh Jibril ke bumi. Apa kalimat itu? Jawab bae من الفجر. Wis alim gue yakin alim. Memang ikut tak? Masa iki Mergo gara-gara sahabat itu terus masangi apa? Benang ngincang, nginceng. Akhirnya من الفجر. Oh, baru mereka tahu maksud fajar, maksud apa, benang hitam artinya malam, benang putih artinya fajar, sodik sudah menyingsing. Semenjak itu sudah ada benang-benangan karena jadi orang-orang ngono mat maksud iki cek kurang sithik gitu terus turun apa? من الفجر ya. Jadi nanti kalau sampai latihan tes jadi dokter apa? Tafsir. Ayat mana yang diturunkan hanya satu kalimat atau satu kata, jawab apa? من الفجر. Itu lolos ya, langsung dokter. Pun pinter. Ya pinter ngerpek maksudnya ora dikandani. Lah, nanti hubungan kita dengan Allah ya seperti itu. Sejauh mana kita memaklumatkan Allah. Sejauh mana kita mengkampanyekan Allah. Saya berkali-kali bilang, saya kemarin kan di Korea, itu sebetulnya hanya saya yakin, saya yakin hanya doa saya. Saya sering berdoa, "Ya Allah, Engkau dipuji di langit dan di bumi. Lalu kalau di bumi ateis, itu caranya kayak apa?" Dulu saya itu terobati karena Uni Soviet setelah persemakmuran banyak menjadi negara Islam. Berarti itu bukti bahwa Allah pun dipuji di bumi Uni Soviet. Lalu yang kayak Korea kayak apa? Ternyata betul Koreanya tetap ateis, tapi gara-gara diserbu wong Indonesia. 49.000 wong Indonesia ning Korea Selatan. Iku mbok gawe sing salat separuh, iku cek piro? 24 koma, kira-kira ya 25, digawe 25.000. Ku 25.000 salat kabeh, tahlilan kabeh suruh. Lah kok sing ngritik tahlil muni sunah Rasul tok suruh. Pokoke rame lah walhasil. Kita tahlilan, wah itu enggak ada hadisnya. Gak apa-apa, sing penting muni hadis, sing sitok tahlil muni hadis ya ibadah, tahlil ya ibadah. Mbok lah soal kok bener ding totalan guri, sing penting. Sing penting rame, maksudnya sing penting rame ngomong visi Islam. Gitu Islam tahlil, situ Islam sunnah Rasul gak masalah. Wong apa yakin bener saiki yo ora ono klarifikasi. Tapi sing penting kan kabeh ngomong tentang Islam. Artinya gini, Allah punya cara untuk supaya bumi Korea itu ada yang bertasbih, bersujud. ملء السماوات وملء. Allah tidak kurang cara. Golek wong kedonyan ditarik ke sana demi uang. Bareng wis ning kono dielingno Pangeran. Segawe masjid, kontrak masjid macam-macam lah, masjid kontrakan ning Korea. Nang kene ora ono masjid. Pusing. Saya pernah ngisi di satu masjid itu gambare pintu gerbangnya bukan salib kan. Ternyata tingkat satu itu gereja, tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Kadang ya kebalikan, masjid, bar, gereja. Satu gedung. Jadi malaikat saya tidak tahu lewatnya gimana itu kalau nggak tahu, nggak tahu itu cara lewat gimana. Karena malaikat bagian rahmat itu nggak bisa dia lewat salib. Ya. Tapi dia harus menulis ganjaran yang sholat. Nggak tahu saya lewatnya dari mana karena itu. Ya tentu dia punya cara lah. Tapi yang jelas ya agak bingung ini gimana. Itu pernah yang tingkat dua itu bar pas aktif. Ada santri yang ya pekerja lah, pekerja imane pas-pasan. Kulo nate wis badhe Jumatan. Mlebu bar pas aktif wae wong ayu. Meh ora Jumatan. Mergo mau tingkat dua bar, tingkat tiga masjid. Itu ono khutbah yang barnya tetap main, ada bar yang masjidnya tetap khutbah. Itu masuk bar. Sudah Jumatan apa ning kene wae. Akhirnya ya di situ beberapa menit terus ada komat Jumatan. Aduh. Dosa ta ra, Gus, ini? Ya aku muni. Ya gelem Jumatan kok apik. Wong sedih dilakoni kok takok dosa ta ra, Gus. Oh, raimu kadung lakoni kok takok. Artinya gini, Allah punya cara untuk menyebarkan Islam di Korea. Sama seperti Allah punya cara untuk menyebarkan Islam apa? Di Indonesia. Dulu orang Gujarat, Punjab, ya sejarah ini menurut saya ya tetap sebagiannya benar. Meskipun tidak seluruhnya benarnya. Sejarah Islam masuk Indonesia rata-rata orang kan menulis pedagang Gujarat India ke Indonesia dagang karena mereka mukmin akhirnya juga menyebarkan apa? Islam. Tapi itu jelas nyata. Meskipun tidak semuanya seperti itu karena ada yang dibawa Yusuf Baros itu yang muridnya Sayyidina Ali itu. Terus juga ada yang dibawa beberapa habaib dari Yaman langsung ke Indonesia, kayak yang di daerah Tuban itu kan langsung Habib-habib dari Samarkand langsung ke mana? Tuban. Makanya saya bilang sejarah itu semuanya benar karena memang variasi masuknya Islam di Indonesia itu apa? Banyak. Jadi itu nggak masalah. Is sampean niru sing kedunyan mawon sing luwih gampang napa? Lho nggih to, kayak Jakarta itu kan kota kayak gitu, baru kayak wong kedunyan orang ke Jakarta semua. Gara-gara tahu mondok pedutan tadi, ahli Fathul Qorib tadi yang sampai bab sholat, terus bikin masjid. Iku coba takoki faraid terang ora iso. Pemene takoki muamalah terang ora iso, tapi nak trimo carane sholat sing batal apa ngentut roh. Aduh. Ilmune kok roh nak nganti bab iku jek roh. Sing batal sholat apa jek roh ngentut nyekel wong wedok jek roh. Tapi mbok aja takoki sing detail apa? Cara mengenari kiblat dengan hisab ya marosdil kiblat wis ora iso. Atau nganggo komputer, delok delok. Nganggo jam ya, nganggo kompas ya, nganggo kompas. Padahal ono ilmune ya marosdil apa? Kiblat di bulan tertentu, hari tertentu itu nanti matahari tepat di atas Ka'bah. Serang arah iso, nak dong niku serang arah iso. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kesalahan kita adalah kebenaran itu kita sembunyikan. Padahal awal dikenalnya Islam itu lewat i'lam. فاصدع بما تؤمر. Kebenaran harus dimaklumat. Tapi problemnya Islam Indonesia tuh kadang khumul tuh bangga. Nggak dikenal orang itu bangga gini-gini. Oke lah, kalau yang nggak, saya sendiri ya suka khumul. Sampai sekarang saya suka khumul. Saya sampai sekarang nggak suka tamu. Bukan karena benci tamu, ribet. Maksud saya kalau sowan kiai ya ngaji saja, ora usah sowan. Oh, ribet. Ya, lucu kan, seneng Gus Baha jare wong alim. Terus senengnya mau sowan tok ngaji ra gelem iku piye karepe? Wong kok aneh. Iku berarti kalau karo kowe seneng dokter, di konsultasi obat ra gelem tapi ngajak jagongan. "Dok, jenengan tiyang pundi? Jenengan manggen dalem mriki mulai tahun pinten?" Lah ya kowe takok dokter kenalan. Mesti nek kowe takok laramu apa, obate apa malah kenalan. "Pindah Jogja tahun pinten, Dok, ya? Dan jenengan kawin mriki tahun pinten?" Lah wong jare Gus Baha wong alim kok sowan ngono. "Jenengan kelahiran tahun pinten, Gus?" "Zaman dinosaurus." Wong alim kok takoki lahir iku piye karepe? Sesuk tak gak takok pisan matiku kapan, Om. Coba betapa naifnya kita kalau kita suka dokter, terus kemudian kamu takok, "Dok, kelahiran tahun pinten jenengan?" Aneh gak? Nak kowe seneng dokter mergo mau konsultasi berobat, ya ngomong saja apa yang kamu butuhkan. Aku seneng wong alim yang ngaji, titik. Ayo, kowe misalnya seneng artis, delok konser artisnya takok kelahiran tahun piro. Gak penting, penting artis ayu buat delok seneng, wes sudah gitu aja. Ora wong alim yang ngono ngaji seneng. Ini kadang wong Jawa lucu, seneng wong alim sowan, terus takok-takok. Aneh, iku dudu obat no ngono, yakin ini. Maksudnya bu sing profesional, maksudnya sing rontok bener sithik lah dadi wong. Aja bener nemen-nemen, gak mungkin, wis pokoknya bener sithik-sithik. Makanya kemarin ngaji apa Nasoihul Ibad kan gitu. Mujalasatul ulama artinya apa? Fi majlisil ilm, ketika ngaji. Ora kok mujalasatul ulama utawa sowan matekno wong ngene Duh. Kulo termasuk kiai yang kampanye ini. Kulo termasuk kiai terkenal, tapi sing tamu kulo rapati kathah. Kuwi jaga, Masya Allah tenan wis. Aduh, aduh. Muga-muga rodok tobat sithik-sithik lah maksudnya. Maksudnya ya sudah lah. Ya tadi, hubungan wong alim ya sudah ngaji. Kalau hubungan sama dokter ya tanya konsultasi apa? Medis. Ya kan lebih enak. Nah, hubungan mbek dukun wis takok wis, "Mbah, niki menyan king pundi? Kok jenengan dermemel nglafat nopo?" Sing kalimatnya sing jelas. Kena apa nak dermemel mandi, nak jelas kok ora mandi ku piye? Takono. Aku ya guru pun mbek dukun. Wong kalimatnya ora jelas kok mandi. Nak jelas gak mandi. Mergo nak jelas kita bodoh ini. Ayo gumun mantra iku mesti gak. Lah, rungokno tenanan, kalimatnya terus ora jelas. Dukun-dukun dulu. Ya kok mandi, nak jelas malah mandi. Mandine tenan ora ya ora. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi sebab itu di Quran sering ada kata i'lamu, kenalilah, ketahuilah. Jadi awal dari agama ini adalah harus tahu. Maka menyangkut harus tahu ini lalu Allah bikin media. Media itu apa saja. Tapi lalu kita bisa berdebat tentang media. Itu yang kita tidak tahu nanti hisabnya di depan Allah Subhanahu wa Taala. Saya sampai sekarang itu nggak tahu, nggak pernah bilang halal, nggak pernah bilang haram.